Yudha marang ingsun Gupala ingsun malange jagat ya bantu Bondowoso ingsun putra ratu ning pengging maju ayo maju tanggaping sasmita para wadya kula para prajurite Sang Prabu Gupala amang alang-alang bangkai Gopa wah ayo maju bae tanding yudha malah maju ayo Gupala aja betang sak gurining prajuritmu maju tanding yudha wah Upal mawon anjur dadi sawarawan kabeh para prajurit Sang Prabu Gupala
wibawani sang Bandung Bondowoso Satrio Bagus Kakak Piteso putra ratu ana ing Pengging ucap kacarita nalika sampoko Prabowo tekaning Leno mati ana ing ngasane Bandung Bondowoso Kupolo mati ana ing tanganku kowe Kupolo bedul sang Bandung Bondowoso ana sajroning taman kampus loro jonggrang kae waspadakno prajurit wis tekaning pat prajurit wis kalah perang jonggrang kadang putuwa Prabu Gopala wis mati ana ing tanganku mula dina iki kowe manutup tak boyong ana ing kraton Pengging Jogja Joko Bandung wah aku ora nerimake patine Kang Mas Prabu Gopala aku bakal tanding yudha marang Bandung wani barang aku Jogja yen to kowe pancen wani marang aku kudune kowe mikir ing atase Kakang Prabu nang apa meneh opa wah jonggrang dasar wanita manuta jonggrang sira tak boyong tak adeke garwa Permaiswari ora Bandung aku ora bakal dadi garwamu ing kono jonggrang nampik katresnaning Bandung Bondowoso duweni bebono yen to Bandung Bondowoso bisa nyipta candhi cacah sewu jonggrang bakal manut dadi karo dia jonggrang enten ana jonggrang bakal tak sembadani apa kang dadi bebanamu jonggrang sigra dumangkat Bandung Bondowoso yo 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 yo
sagerane ayo mengenegarane jas pokai kan plangot sama juga sami mawon larati samperke omai cendara nyamperke bitaji sapane kamai sing kalire bojone nonton Wong
Nalika samono Sang Bandung Bondowoso kang wadya semedi anyipta candhi cacah sewu ing wektu sewekti kudu dadi anggere para wadya bolo kang aran bolo sewu kabeh wadya bolo kang datang kasat mata setan riprayan kabeh disambati sepine Bondowoso kinarya ajeng badane apa kang dadi bebanane Rara Jogja orang bumi gunjing sanalika bumi peteng dedeg leling kabut mangampak bledek mangambar-ambar Nadaya pamari bawane
Boyo kasepene Bandung Bondowoso. Para warga bola kang datang kasan sapa. Anyipta sewu candi. Ana sang jeneng nalika samono bumi ana ing tengah Wonosegoro Bandung Bondowoso hanyipta candhi sewu burung tutup sewengi agene Bandung Bondowoso anyipta candhi candhi wis wonyo dadi Roro Jonggrang bingung kepiye carane urungake agene Bandung Bondowoso wae sanalika para wadya bolane Bandung Bondowoso wah nalika samono Bandung Bondowoso murka kaget ana kedadean apa burung tutup sewengi kok wis ana jago gluruk tan kira yen Roro Jonggrang ngutus para dayang supaya ngobong merang lawan nutuk nesu kadya dene fajar wis tekan panci esuk jago wis padha gluruk Bandung Bondowoso waspadana Bandung iki wis tekan ing titik wanci esuk apa wis dadi anggonmu gawe candhi Jonggrang waspadana Jonggrang yen to candhi apa kang dadi bebanamu wis tak sembadani Jonggrang nang aku ora percaya Bandung yen to aku urung ngitung hitungan Jonggrang yen kowe ora percaya kae janji sisih kulon Bandung ana 400 ingkang sewetan 400 manutut ora iso Bandung manut wah laknat wedok ke barat kowe Jonggrang Bandung Bondowoso candhi mulih gawe ijek kurang siji kamangka iki wis tekan ning wanci esuk fajar wis jemendul piye Jonggrang candhi ijek kurang siji kamangka iki ana ing tengahing wengi kowe licik Jonggrang aku tetep ora iso nampa katresnanmu Bandung piye kowe yen ora iso nampa katresnanmu yen pancen kaya mangkono Jonggrang tak sembadani apa kang dadi pamundhutmu kowe kang dadi genepe candhi sewu Jonggrang oleh sanalika Jonggrang kasabdo dadi Jonggrang aku ketut Jonggrang luput Jonggrang nalika samono Jonggrang kasabda dadi reca menangani hangen lebih candhi kang kurang siji
sineping candhi sewu ya jonggrang kang dadi jejangkepane